makan. Mau bayar mau. Rek mau. Mau kan ya. Mama sih mau. Iya, nek mama yo gelem. Bismillah. Iya, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun, Mbak. Apa aku paketan apa? Giginya mana giginya? Mana giginya? Giginya mana? Loh, giginya mana? Giginya udah berapa, Mbak? Pokoknya malu. Dhuwure kan papat. Sing bawah? Ya sore ki telu, tapi sitake ora gek pedukol ngono lho. Ikut, Mbah. Ikut, Mbah. Cantik kita. Rombeng wis kudu di Wes gak sah main-mainan. Mainnya mana mainnya? Itu namanya Mbak Dia, itu Mbak. Cingol ding yo. Cireng ding yo. Nek. Terus yang cireng lho. Paketannya atas nama aku ya, apa kamu tumbas? Apa kamu TKI? KI. Cireng ditaruh rene paketnya iki. Jenenge Dimas itu. Batinku ku ndak Mas Dimas gak ero kok. Mboten kula mboten ngan. Lah kene ya ora dibuka-buka isinya apa ya? Pun anu, pun Lendung. pun dangu. Ya ora ada. Yo pirang dino nek gak rong dino lah putar kuwi. Lah kene ya ora roh. Mboten tumbas, Mas. Lah lho sampe kok anu, Mbak. Mas aku kiriman pengene tiyang ngoten. Ya nek jenenge nduk reme nek gak salah apa? Ipah. Ipah. Mak Ipah. Ipah ngoten tok. Ipah. Nggih. Ya Allah. Seneng bayar-bayar. Ada enggak? Apa kemana kamu? Hah? Apa kemana, Nduk? Bindo kok. Mak endek mau berarti teng kinara mboten enten. Ping bindo renek. Oh iya, Kak Mon. Iya. Rada Heeh. rada iya. Dari mana Kinara? Mau mancing, Mbak. Iya, Dek. Apa namanya lah paling nunggu bae Mbah Gadu. Mbah Meora. Ada aku pedesan biar iku. Kan saya kok pinter ra goro-goro ya Allah. Dicium. Enggak cium dong. Enggak cium Mbak Mes. Nuwun ya. Kerupuk. Ya Allah diparingi Mbak Mel. Banyak induk. Minyaknya banyak. Wes gerene tak mameh. Mbak Amir nyuwun cah. Nah. Ya Allah. Lindung. Iso. Wes Kak, gak sah. Mama apa itu adik mama apa? Aku ngono aku nduk. Nggih. Gak jadi di mak Mbah, wes. Wes. Gak jadi mak Mbah ya. Iya iya nduk ya. Apa? Kan tadi dulu kok. Nggih. Bangun tidur, Mbah. Oh, lek ping pindho bubuk, awan ijek bubuk. Balik nek bubuk. Awane ngene kok turu ae cah. Turu, Nduk. Oh, bababis. Itu uang Kinara? 5. Kinara, giginya mana? Enggak mau, Gak enggak boleh, boleh. Dik, gak boleh, Dik. Omongnya Cium jauh? apa? Tur yo Cium jauh? kerupuknya mau rontok gak kependeran. Enggak boleh. Ya itu pegang apa? Uang. Uang. Wang. Uang. Mana? Uang. Bakis. Bah. Mbah sayang, Mbah. Mbah sayang. Gue tumbas pental ya. Wes Gue mau tumbas pental ya. ron. Tumbas pental nggih. Mana Mbak? Ke mama. Awas. Mbak nanti jalmu, mbakmu ya bingung. Ya. Golek kowe ae kok. Rono. Ampun, dia wau mun digendong.
Tapi mboten kiat suwi. ringkor. Diluk tok. Jadi meleyot wis. Jadi ya. Meng mana Meng? Meow. Meow. Sapinya mana sapi? Meow. Iya. Apa jenenge? Sop. Enak sop terus aku terus Mbak jangan bung, Mbak. Jangan bung. Mbak kayak payek, Mbak. Terus tak ngono lah apa Terus buat mateng-mateng. Terus buat mateng-mateng. mateng iki kesel kok lalai. Iya, ambil apa? Ambil apa kamu? Beda ya. Apa ambil? Ah, gepres. Apa gepres? Oh iya. Makasih ya. Makasih Mbak. Nyuwun. Papa. Baik, nyuwun duit. Ya Allah. Mak nang kono tok imbah kok. Laki sensitif iki mah. YouTube emak nampak kentek. Aku lek mak karo gendai ya lu. Sensitif. Pas apa? Sensitif apa nek? Aku mak karo kok. Mur kok. Boten nih. Nggih rasane pripun mak? Ada gurih rono ora ketok kuwi lho pemirsane piye. Kok Majuane pripun ya, Kak? Tuh. Aku boten panas. Betul. Tapi garing kan. berarti dioperasi disuwek ngono. Dijipuk. Bae kulitnya dijupuk ngono kuwi. Ketok semua terus dijahit. Ya jadi ya tuh aku ya Roy. Tapi gak iso ngerti. Wong kene kan dikek kain. Wong kain iki tak demek ra oleh kok. Ditutupi ngoten niku rusak. lah. Ya ora, engko nek mingser tak dekne gak anu. Lagi ronone kapan? Senin. Senang. Senin paling. Senin kene mulai ya pin Senin. Mulai apa? Duduk. Iya. Itu pin mulai. Iya itu Gus. Duduk. Kayak ya nduk-nduk. Nggih, napa tepungnya nggih? Masuk kayak enak. Iki kucing kok mrene neh lek. Oh alah. Antek komet. Oh pancene ya tresno iki ya Allah, iki ditresnoni kewan kowe tak kan kewan. Tapi terus ke penyakitan ngono. Bukan aku gak seneng carane ambek kewan kok ngono tenanan wae ya. Ngono tenanan sing piye wong Kewane. diwehno wong ora diguwak. Wong dikekno wong ya dikeki pakan. Iso dikon-ngopeni wong kok. Sia-sia. Ngono ya Allah. Sosial open-open ki nek mari wong ra penyakitan. Lah penting wonge apa penting kewane. Lah jute yo cek rene ya Allah, paring ana sampeyan. Nek penting kewane yo dadi openi pemirsane kono sedulur sapa kene. Lho kok delok Pak, delok Pin, ngono kae lho Pin. Heh. Heh. Rene. Lho tek iku sak aku cekit-cekitin perkara ngono kuwi lho aku. Lah iki golek panggon, anake iki sok ben petak delendi ngono ber gak dipindah sana. Iya, pancen iya. Mesti golek panggon sing kirane iki ning kene tapi ora roh wong ki. Ngono kan, terus balik rono neh. Kok digowo kene iki ya trimo ubek ning kene. Aku ngene mak iki. Apa nih? Sampeyan ndi? Anu nih gua. Iya, alah. Ora tuh ben berarti nek kono tuh alhamdulillah. Heeh, gak apa-apa. Ono apa jenenge syuting kono lho kamu mbek kuwi, mbek syuting kono lho syuting Sarah kono main jopo. Sana main di luar sana. Aneh seneng ya ya. Lah ki piye mah wis penak awakmu? Udah Mas, udah. Wis mendhi ya. Operasi. Kok tuh penyakit. Kok saomah kok pedo operasi kabeh. Iki jare omahe jare mel-mel. Omae-omae enten singone. Anak singone mbak. Jere Lina. Wis singone iki lho singone. Kok iso? Tadi Mbak Indah nu kene ya ora tau dijeni ya. Boten lagi. Aku ning kene ora tau dijeni. Iya, kamu belajar. Kamu belajar gini. Iya, Dek. Belajar. 1 2 3. Ya, 3. 4. Cilut.
punya siapa? Ini punya lek rapa, papa beline Claire kok. Jen iki enek loro macem sing ngepe tak tuku malah sak macem tak tuku loro. Lah tuh. Api lihat ini untuk tadi. Untuk nah aku tak tuno. Api lihat update terabati saya kekayaannya Ada sepeda ndek iki mayokno piro jajan. papat untuk komisi sak angger payu 10.000 Apa itu? Mainan Ya Allah, simit. sekolah ku 9.000 cuma belku payu Nyeng, ini. Terus di zaman asure enak kae. Kak wis pindu tak tarik ini saya yo sak wulan ini Aku galekno tak tutup. Kenapa? Api lihat. Nah, Ya kok apa tak ngomong api lihat. Biasa bala-balakan ndak aku ya. Dicoba deh tapi itu dicoba semuanya tuh media dicoba. Aku ndek kae nang Facebook mbok seneni. Gak iso kowe, gak iso. iya tane nek aku sing anu ndak yo iso kowe. Maksudnya ngene iki gak iso. Kowe dhewean gak iso. Aku ngomong ki. Oh, maksudnya dhewean ngono lho. Yo wes. Ayo, Kinara. Ayo mik para. Mik para. Bisa. Ada enggak? Api lihat. As-usu. Su. Guyu. Dia apa-apane yo. Ih. Aku kok gregetan sampe kino iki. Iki ki dek minyo apa monyo gini tak ngenekno. Tak ngenekno. Ngeng jendetno. Wing. Iki dek monyo. Buk. Dek Dimae, Dik. Ngono Kok dimae, Dik? Papakno. Pintere. Aja. Monyo ki dek tak ngonokno. Suwen. Mbak Bor kasih Mbak Bor. Tak mau. Bor. Kelarene kejaba ora? Nggih, Mae. Betul guys, makan dikaton, terus main kita macam terus aku ki mau ngene. Iki sing apa ini? Lawi. Banyu tremos. Ini njaluk apa njaluk apa? Kula napa nggih? Betul, kayak mai. Apa mel mel? Lontong pecel. Bakaran. Kakalan mak. Ini bumbu kacang. Enggak. Buatin kacang toh? Enggak. Bumbu cabe. Ayo yang mangan nih. Apa yang mangan nih? Iki piye, Mbak? Tak kayak apa? Pecel. Nganggo lontong enggak? Mau masakannya wakah ya iki tuku mangan ngene iki. Engko masakne gak nganu, gak kepangan niku. Mbak mau dhewe ada kerasek apa? Betul, Mbak. Bungkus, siap bungkus. Enggak, kuwi masakane kok nek ora kepangan tak dikasih. Mbak Yana lagi budal, dek iki aku merono. Iya. Gak mang kacang Mbak gak iki, mau iki to. Kan iki kacang, gak kene kacang. Enggak. Mungkin apa, Bu? Tahu.
Apa yang lagi? Wala. Tahu, Gede ya. usus, pentol. Mangan Pintenan Bu niki Bu? 5.000 pakai Iya. lauk ya. Wala 5.000 ngangge lauk. Lauke pinten? 5. Piyo, guys. 9.000 lauke limo. Oh, setunggal. Oh, apa bakulan? Lagi. Lonjrot. Oh, iki lauk iki. Nggih, mundut setunggal. Lah mboten niki ta, Bu? Lah iki sudukane pintenan 2.000. Iki mek tahu mek apa bebas? Ya bebas. Tidak tempe. Kak aku, Mbak. Bilang ya lontong. Iya. Aku mung tek ngomongan urung bar e. Engko nek roh anu ayah Yogi kok nganu aku ngono. Wong iki koyo ndek biyen mbek aku gak ngono. Aku muni ngono meng. Tenan gak wong iki gak apa-apa ngono dhewe. Ya, mah langsung cingkrik ya langsung budal. Langsung budal ki mau gelem melah. Lah wong nganten kok njeluk mangan. Biasanya poso ya, Mak yo. Heeh, ngaten ngono ki sapa? Kudune poso telu mutah ya, Mbah. Ben Mutah. aurane ki termancar terus iki punya apa ya mangklingi ngono. Wong ngaten ora udan, ora poso. Engko nek udan piye? Lagi wis mendong iki. Engko bengi udan Jare Mas. apa koyo garuman bluru. Oh, paling ngene porogo biasanya. Porogo. Singologo. Iya. Singologo. Nah, hari pun jarene koyo nyingologo. Nah, aku kayak Susana kayak lho maca lapen. Telan mawon. Ya Allah, Mak, itu pe, Mak. Mbak Jessica apa? Telan. Gorengan. Gorengan diapain? Gampang. Oh, makanya ngomong. Wis salime baje. Iges. Ngomong mangat. Kan Pak Popo kan mencari suami. Dapur mau, di situ mau.